kepranan sakjroning ati rena wengi tansah neng kene lho yang paling bermakna ki neng kene. Napa Pak Kepranan piye ki mau? Sakjroning kepranan sakjroning wengi tegese iki kedanan sakjroning suwengi bengi awan bengi tansah nggodha. Iki mbiyen jaman aku sik Joko kaya ngene saiki wis lali ndak ngerti apa-apa aku iki. Perkara katresnan, perkara wong seneng karo liyane bojo ki aku ora ngerti. Mergo sing tak tresnani iki meng ibumu tok. Neng ngendi nggon, neng ngendi papan ibumu ki tak gawa ki mergane apa? Aku ki wis ora duweni rasa tresna ning sapa-sapa. Nggih, leres Bapak Ibu menika Bapak Minto menika saestu dalang ingkang alim sak Indonesia. Ya ngono pake dilem ya ngono. Nggih panjenengan ngertos alim menika napa? Angon limpene bojone. Alah ora kacek. Piye ampreh ora konangan. Nggih to Pak? Dak. Dak. Kok dak Pak Berarti Pak nggih saestu alim nggih Pak? Heeh. Nggih. Isin lho karo Tole Tadet ki wis isin aku. Nggih. Isin karo calon mantuku. Ampun gadah calon mantu. Lah kok Mita kok kedep-kedep. Niki. Nggih, kula dongaaken mangke saged bahagia mulya salaminya. Loh. Tet. Iki podo. Wis to lek Pak iki manut sapa sing dipilih waton iki tentrem besok mbok menawa wis lulus le kuliah dalange ya apik sapa sing dipilih ora piye-piye ibarate kaya dene kebun nusu gudel waton petungane genah desane ya ora kenek dilanggar ngono manut karung para sepuh itungan wong Jawa utawa Majapahitan. Oh, manut Tet. Manut kalih Bapak Ibu nggih. Dadi lek arep duwe siri-siran iki teko karo bapake Pak aku duwe pacar kono desane iki. Tekono kelahirane apa kok tak otak-atike. Mergo lek prai dadi dalang kan dukun. Ngoten. Pak dukun Minto. Pokok senes dukun anu lho. Dak, aku ora kira dukun anggap dukun cabul ngono apa? Ya. Pancene kededayane. Aku semayanan karo Mbah Tulus karo Mbah Kasun. Mbah benjing lek pun jenengan nggih pun yuswa paling sepuh kula nggih ngoten benjing mendita kalih kula. Nah, apik nggodha ya apik tresna ya apik ya tresna ki merga kulina kok ya nganti tembus jroning jengkoke Pak Epi Nah niki riyen to, iki mbiyen to Pit. Aku nek iso cengkok iki karo Pak arep dihadiahi. Wis jelas. Saiki aku enggak dihadiahi. Lah wong tak hadiahi ya mau lho. Lah mau wong kotak gudi Lah sing diwani nyato Dek kuwi. Sing diwani nyato Dek Nggih paling mboten niku hadiah nek sing sae ngoten lho Pak. Ya cawet apa kurang apik sak lek ngethukke kok coba lho. Ya ampun. Wis oleh hadiah dithukke pisan ya penak-penake wong. Jangan menilai seberapa harganya. Nah. Oh ngoten nggih. Nggih, tapi nek kula ngangge kan jenengan mboten ngertos. Hah? Nek hadiah niku nggih sing paling tidak tak pakai niku kelihatan ngoten lho. Loh. Ya dipoto.
Horor toh, Pak. Ya ampun. Loh, rasa berterima kasih Pak sudah saya pakai ini saya foto untuk penjelasan bahwasannya Pak ngerti. Ngono kan ya wis jelas toh. Pak berasipun izin kalih Tatit. Hah? Berasipun izin kalih Tatit. Tak kon pengin ngrungokke lek pas ngono. Lah kok ken Aja nyepil. tiru-tiru komita mbok hadiahi kuwi. Urung Tatit dadi malah ngungkuli Pak so. Loh, kelucuane lho. Kelucuane. Saben bengi ora turu. Aku mau mbayangke 2 tahun kasih gek piye ngono lho. Lah napa Pak sing Lah nek tamu niku kula nuwun Mbah Minto kula ingkang sowan. Niki mbetahke kula napa Tatit? Tatit Mbah Minto nyisih. Ha iya. Kelingan maning nolong. Ya. Kaya ngapa? Saya tresno Meet in SGI Sekar Gadung Indonesia. Kaya wong kang nandang wuyung. Wah, anggere wis krungu buka celuk kuwi aku kudu turu janan. Ha iya. Saya tresno. Ya, kaya ngapa diangkat, Nduk Dayu. kaya wong kang nandang boyong saben bengi hamong layung merana mrene tansah bingung nganti kaya wong kang kumprung. Nyata pancen Ya oh. Sen abot yen to nganti ra nyawa. Ya oh. Margono sing tansah disayang rambit dake Wadon. Ya. Mengak Nduk. Ya. Mbak Sulis, Mbak Pipit Lenggah, Mbak Punjo, Mbak Luki, Mbak Lilis Karnali, Mbak Diah, Genti Jumeneng. Yo.
Awas. Yo. Yo, dangdut Jaipong rancak. Tampil Dwojo Mas Jo Klitik Jo Kluthuk monggo Mas katuran munggah panggung Mak Plong Mas Mak Plong yo dadi. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah nuwun Mas, minta pon dene tamba kangen kula kalih Kyai Ponorogo. Dalu niki saged sowan Kyai Ponorogo tur ya mboten adoh saking omah. Nggih. Alhamdulillah, Kyai Ponorogo jer dalu niki tesik remen gelar budaya Mas. Elok Mas niki mun waturaken ngajeng. Insyaallah menika dados ngamal jariah ingkang sae dijapai dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cinatet sedaya niat kajatipun dalu niki ngentekke ragat golek nikmat. Insyaallah sedaya tebih saking laknat dipun syukuraken wonten ing ahli sunah wal jamaah slamet donya wal akhirat. Nggih, tur ya kena diarani ngibadah sedekah. Krana napa kejaba menghibur diri warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroyo Desa Nggelang Kulon Kecamatan Sampung Ponorogo iki uga menehi berkah karo pedagang kaki lima. Amin amin. Niki sing saged dipun wastani sedekah tu lidafil balak. Niki sing diarani sedekah ki ngedoke balak ngeten niki Mas. Temen Mas iku pancen ya jelas. Saestu mula dalu niki muga-muga
wayah magrib budal sembayang menyang kali jo nyangking timbo, ayo mumpung si urip sregep-sregep nanggap wayang, sok nikmati ben munggah swarga. Mergo wong ngibadah ki Nggih. ora mung melulu utawa mligi babagan salat, Saestu, Mas. babagan poso nadyan to iki nggelar budaya Nggih. uga mujudake perangane wong ibadah mergo nyenengke wong sing semene kae. Lah niki lho Mas Kluthuk, senenge ngeten niki lho. Acara bengi iki lak menjadi rekor muri dengan acara apa? Dengan acara ngospekne omah anyar menika. Lho. Omah nyar matamu iki. Wah iki acarane iki syukuran Lah, RT iya. loro RW 1 ana ing Gelang Sampung kok iso. Ora ngospekne omah anyar gitu. Ngapur wae. Ya sok insyaallah bakal nular iso nanggap wayah. Amin. Ngono. Mung jenenge rejeki iki Lah, ora iya, Mas. kenyono-nyono. Apa sing diniati sing penting kuwi ikhlas tur niat. Aja nyawang pira-piraning ragat. Ya. Ning sing penting nek jenenge amanah kuwi tetep dilakoni ngono lho Mas. Monggo jenenge rejeki diarep-arep ora teko tinggal turu malah gembruduk iki ya. Teko nggih ngono leres-leres kuwi. Mas. Sing ngomong sapa? Hah? Tangga kuwi turu malah bablas aja iki. Kowe iki yo ngerti ya to, mula kabeh iki sregep ndonga. Ngeten iki lho Mas, nyat pirsani. Masyaallah nyuwun pangapunten kula bedhas. Nyun pangapunten napa aku labek munggah pegelku gak umum kok. Lah ngopo? Dujo tibae lah kok dagelan tambah sitok iki mau. Sapa? Pak Dene wae. Walah. Lah ya kuwi enek jok klitik, jok kluthuk lah sing nyusul kerki jo ndledek. Dadi ndledek dhewe rono. Mbah iki mau penikmat budaya. Iya. Ngono. Saking senenge nusul Mas Minto, Nggih. nyuwun gending. Kene iki ora kok ming nyuwun tok ning tetep gawe bisaroh Ya. nyatane ya maringi Mas Minto. Heeh. Amplope gowedi tak delok tuwipi sisine 5.000 mbuh-mbuh. Iya. Aja disawang, sing penting lak tresnane teng budaya Nggih, Mas. Pak. Masyaallah. Pokoke dalu niki kula seneng, Pak. Lho iki lho, sing mirsani kene delon, masyaallah nganti. Kula tak kira lho, penonton kok ning kene tok tibae Loh. ning wah ning isor tewel lho sak menawa biyane, Pak. Piye to Pyayi Ponorogo ki jemenaki Mas Minto? Kula niku suwi benten teng Ponorogo Pak Minto. Heeh. Dalu niki saged teng Ponorogo ndereke jenengan niki alhamdulillah. Kula ndongane muga-muga sedaya warga Ponorogo menika sedaya insyaallah panjang yuswa, Pak. Amin, amin, Ya. amin. Kula niku babat bibit kula niku teng Ponorogo mbiyen. Alhamdulillah. Lho, Sopo? kula mbiyen Kowe iki anggere engko mayang neng Kediri. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika wonten Kowe Kediri. kakean. Mayang neng Tuban. Nuwun sewu Pak Minto, babat bibit kula menika saking Tuban. gak tenan iki. Wong kok dadi wong lecet lho iki. Ora Pak Minto. Ki mbok picek to aku. Kula niki lek ndadel wonten pondok, kula niki weton pondok Loh, mriki. Pak Minto nuwun sewu. Niki cerita Pak Minto. Heeh. Ponorogo niku sakral, Pak. Amin, amin. Siswa budaya buyar iki main ning Ponorogo. Nggih teng alun-alun. Lah kok Wahyu Budaya. budaya ketoprak gede niku kan wahyu ketoprak gede iki loro to, Pak. Siswa Wahyu budaya. budaya karo siswa budaya. Siswa budaya buyar niku ya pas main ning Ponorogo. Terus? Wahyu budaya buyar ki ya pas main ning Ponorogo. Iya, iya. Sakral, Pak. Ning aja ngomong dagelan buyar lho ya. Gak. Bahaya kuwi kok. Lah, kula niku Pak Minto niki nun sewu history. Kula niku mbiyen iki babat bibit kula ya ning Ponorogo. Wah, ndadalah. Kula niku pertama kali melu wayang nglerek rada ngetan. Niku nderek Mas Prayit main teng alun-alun bayarane 200.000 ditumpang loro kula karo kritik niki. alhamdulillah. Ya. Niki picek to. Iya iya aja mbok sawang perkara ditene lak nawahi Nah, tuku nawe ikhlas. niate Pak Minto. Akhirnya begitu kula niati kanthi ikhlas pengen sinau babakan dagel ning wayang, Budaya. alhamdulillah ndereke Pak Prayit teng nggone Ponorogo. Nggih. Kira-kira tahun 1928. Loh, Niku iku apa to kuwi? Kok suwi men lho kuwi. 1928. kuwi lak ya jamu jago ya Pak, ya jamu jago ya kuwi. Makane lek arep pentas ning Ponorogo ning wilayah kota, Nah. kuwi aja lali sampean anu Jaro. sowan ning ngebel. Loh, kula ngebel Nah. nek seminggu pisan Pak ngriku Pak. Nyuwun lantaran Kok ning nyuwun kono piye? Bale Batur, Mbah Bale Kok Batur. ngapa to? Kula niku Bahkan- seminggu pisan teng ngebel Pak. Ndonga. Mancing. Kula niku Saurunge mancing ki kudu ndonga ning mae Mbah Nyai Latung. bapak kowe ora tau tak dongani yo dongani. Sampeyan kene dikandani wong tua manut to. Heeh. Wong tua ki
tutur sembure kuwi mesti apik. Nah, kuwi dirungokke. Ngono lho. Aku ki wis tuwa, kowe sik bocah. Nah. Dadi manut karo wong tuwa. Dadi sakrone bocah ki manut karo wong tuwa, aja sak karepe dhewe. Pak niku mbiyen, Pak. Heeh. Sisa darani nun sewu. Ya, Biyen kebon kuwi- nyusu gudel. Nah, saiki gudel nyusu kebo. Kok iso ngoten? Lah iya gudal nusu kebo. Lah nggih, Heeh. saiki kebo nyusu gudel. Kowe ra mencah-mencah lambemu wis kok. Saiki ki lek wong tuwek ketinggalan zaman, Pak. Cah nom-nom sakniki bocah-bocah sakniki niku zaman era Gen Z. Niki era-era milenial. Niku lek awake dhewe ora ngetutne bocah-bocah ketinggalan, Pak Minto. Nun sewu jenengan contone. Oh, jenengan lek nuruti jenengan ngetutne wayang ngeten iki ora disyuting YouTube, ora nggih TikTok. Lho, sapa sing ngeluh jenengan? Ora ngerti. Ora ero. Turne Mas Minto ki mriyayi lho Lho, nek mayang. ki mboten mriyayi apa? Sampeyan ki dalang sombong kok. Lho, Cek, iki lho sing ndak penak. Ora penak Kowe pijet. ning ngending, Kok kaya wong kejulinu kon pijet. Kok iso ngomong lek aku dalang sombong ki dasarmu. Lho nyatane ditanggap malah madhep tebuk ora madhep rono sampean. Ora sombong lek sampean. Dadi suwengi madhep rono. Lho, yo sak karepe sampean mlumah karepmu. Aku pilih mlumah aku. iki anu kok Mas Minto, nyun pangapunten. Sampeyan ki tak anggap Sampeyan ki ora kaya Ponorogo lho Pak Minto. Tulungagung iki nun sewu. Biyen ki ramene wayang ki sadurunge Tulungagung Ponorogo Pak Minto. Tanah subur kemajuan zaman nun sewu kemajuan tata kabupaten niku Ponorogo Pak. Lemah lho. Lemah iki subur-subur Aku Pak. ngerti kok mergo awakmu wan bibit bebet bebete kan saka Ponorogo. Niku mbiyen Pak, tapi sakniki nun sewu. Secara pertanian itu Ponorogo Maju. itu menjadi barometer percontohan pertanian-pertanian seluruh Indonesia. Karek letak pertaniannya di mana? Lek letaknya ning pegunungan. Kok pegunungan? Ngriki sak nggon-nggon ditanduri mesti cukul Pak Minto. contoh. Jenengan nek ning sawah nandur apa? Pari. Pari, Pari wis umum. Jagung. Jagung ning ngarep omah kan nandur apa? Lombok, lombok, terong. Ngriki iki nun sewu ditanduri apa cukul Pak Minto. Kok saged? Terop cukul gedang karo klopo niku lek ra Ponorogo niku. Lho. Dagelan ki nek mantan maling ngeten iki, Ah. Pak. Kae ki nggih sesaji, mula wong Jawa ki apike ngeten iki. Ya, nggih, Ora ya ninggake. sesaji Peh, ben kowe ora dipangan Bathara Kala. Loh, wong Bathara karo aku gila. Sesaji kuwi penting. Mula sing jenenge nun pangapunten, Pak. Ya. Niki tuwa ning tuture ra iso digawa niki. Piyai kene piyai sepuh, duwe kasepuhan. Wih, tur dirungokke duwe- adimu. Peh, Dadi Masya cekake Allah. kowe iki tuwa-tuwas brabas kakek nampas, Nah, tuturmu ora kena Lho, digawa. mbok disawang, sampean karo aku ki sapa? Terus Nah. aku ya apamu. Mosok karo awakmu dhewe lali wong aku masmu lho. Iya lambemu. Lara lho. Nyun pangapunten lho. Nah. Wong sing diarani Iya, sing iya. dilenggahke lak sepuh-sepuh, disesep Kan kanthi biyen ki aku. lek dilengane sepuh-sepuh lek tapi mesti dienggo dhewe. Lho, Heh? iya ning menghormati sing sepuh. Sepuh? Tegese nyapa kok wong Jawa ora ninggake sesajen ki sebabe apa didelok. Nyapake kok dincepi gedang nyapa. Mergo cepi bojomu ning ngono kandul-kandul. Niki lho nggih to. Domongi kula nek kalih panjenengan sekeca lho, Pak. Ya kuwi ana filosofi ora kok ming nggih pajangan tok. Gedang menika insyaallah gegayane warga masyarakat ngriki oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah kuwi lho lambemu Ya. ngene iki lho maksudku Dene iki. ya iso lho. Dados Gedang kuwi apa gedang? gedang menika napa sing dijangkah warga masyarakat ngriki muga-muga gegayane oleh pepadang saking Gusti Allah Subhanahu wa Lah taala. kuwi lho lambemu ngene iki lho sing tak senengi niki lho. Gedang kuwi mau apa kuwi? Mbok cekel sak ido nih ndasmu. Kan nesu ta domongi. Kejaba gedang ana apa? Tebu. Tebu. Tebu menika mateping kalbu, Pak. Iman kudu kuat. Gusti Allah menika ngowahi pangapura marang umate sak dosa-dosane sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Yen sok ben sadurunge mati yen beliaunya tobat, insyaallah bakal diwe pangapura marang Gusti Allah. Masya Ning Allah. sak bejat-bejate wong menungso ora duwe iman bakal dilaknat karo Gusti Allah. Lah masyaallah ki lho. Dadi kalau tebu menika mateping Jane kalbu, Pak. Mas Lidik. Jane ya mletek ya matane. Lho niki Loh, mondok kok, Pak, niki kok matane meletik pintu Pak Pinto iki? Lha anu apa? Pak pikirane. Oh pikirane gelo bocahe. Omonganmu kok matane meletik iki wis nggih matane sapa? Omonganmu kok omongane kaya Dijangkepi karo bujeng. Buceng menika mlebune kudu kenceng, Pak. Tegese niat kajate warga Melati kudu dikencengne. Yen iya iya, yen ora ya ora. buceng tumes. Tuh meski mlebune kenceng metune lemes.
Iki Tegese diarani. metune lah, ngene. Harus ada segi penggenaan Tegese iki. metune lemes ki ati kudu lemes, Pak. Wong ki sabar innallaha ma'asabirin. Wong sabar menika kekasih Gusti Allah. Insyaallah wong sing sabar, insyaallah wong sing ikhtiar, insyaallah bakal ketemu mulya donya lan akhirat. Amin. Kenceng dalam arti memberi semangat, Pak tapi Waduh. hatinya kudu tetap Nggih no, Pak lemes. Mito. Nggih, no, lemes atine. Lah Ya. kae kok ana kae. Kambil. Lho kambil piye to? Cengkir kae lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Lho. Gitu Pak Mito. Iya. Pak Mito. Iya. Kono ki yo Aku ora budek, anggere kowe ngomong ki aku yo ngangen-ngangen ngono. Tak omong kan malah buka dompet. Iki lho, ngangkrek enek njaluk obat mripate lho. Cengkir menika kencengno anggonmu mikir. Tegese kencengno anggonmu mikir, ya mikir keluarga, ya mikir Gusti Allah, ya mikir masyarakat, ya mikir Gusti Allah. Iki sing sadalani hablum minanas, hablum minallah. Lho, ya karo Contone koyo ngeten iki, Pak. Sik. Kok iso muni hablum minanas, hablum minallah ki piye artine? Engko tak WA. Aku ya ora iso. dijelaske. Aku ora iso buka Google tok artine. Hablum minallah, hablum minanas. Tegese ya hidup bermasyarakat, ya manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah yo ngerti ngono dijelas. Minto. Lah kene mau salat kok randang tangi-tangi lemu sujud. Loh, ngawur kowe. Tawaduk kowe. Tawaduk ndasmu iki. Kusuk. Kusuk gundulmu. Lah ngapa? Untuku kecelul sajadah kok. Sajane Iya. Pak Minto. Wontenipun cengkir kenceng Niku. olehmu mikir. Mikir, Pak Minto. Gedang gegayane bisa Padang. padang, tebu manteping kolbu. Kolbu. Kae ana disampiri pari. Pari menika saka tembung par menika paringono. Paringono mulya warga masyarakat mriki, paringono mulya tegese niku muga-muga warga masyarakat iki gemah ripah Allah jinawi ora kekurangan sadang mangan tuing papan. Nyapa te ado-ado pari ate ngono lho. Loh, Pariwisata rine Kediri, dadi pariwisata ning Kediri ngono ae. iki meneh Ponorogo Pak Minto. Ponorogo. Tak dilat tenan. Aja nesu to. Rim niku saka Wis tembung to ning kene ae rasane Didi. Ning kene wae wong sone ya krungu Lah. dadak. Rim nika rina wengi Pak Minto. Warga masyarakat Ponorogo ing dalu menika njan pirsani rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat. Nyenyuwun Pak Minto. Sapa? Lho, wong-wong. Wong endi? Wong Ponorogo. Ngerti kowe. Ora. Lah iya. Loh, tapi imane kuat Pak Minto. Buktine. Tegese buktine ngeten iki. Sedaya menika sami mirsani melek mirsani wayang. Alhamdulillah. Wayang menika wong melek paling abot menika tirakat melek Pak Minto. Lah kene kok Iki sing sadalane menika tirakat Pak Minto. paling melek ki abot. Lho abot Pak Minto. Lah bojomu kok melek terus? Ya melek terus omahe tak dol sana aku masuk sendiri iki. Niku Pak Minto. Dadi niku penting Pak Minto. Nik- Pancen bener Mas Lidi. Loh. Apa sing dingendikake Mas Sony. Mas Jok Luduk. Sony Joglo. Ah, iya tinggal. Sony kok merek sempak to, Pak. Lah iya, dagelan kok merek sempak ki ya kuwi lho. Lah iya, mbok kaya Mas Ah, Minto ngene lah. iki paling ora toko Mas Minto ngono apik. Apik. Toko elektronik Mas Dwi ngono ya apik. Apik. Kok Sony ya apa ki? Jeneng kok ora pas ki lho. Dadi anek werdine kabeh ya. Nggih, Pak. Kula niku nuwun sewu. Mas Minto kok didepne rono ki ngendi ki? Kok ngadep ndi iki? Ngulon. Nggih. Nggih ngilen. Nah, nyapa kok madhep kiblat? Ngulon kuwi basa Indonesiane apa? Barat. Barat ki saka tembung bare ning akhirat. Lho. Dalangi bare ning akhirat ya. Aja meneh kok dalang kabeh ki sok ben budale ning akhirat apa jenenge temune ning akhirat. Tegese mumpung urip ning alam dunya ayo ta tumindak sing Wingi nek dagelan negeske ngulon barat sok bare ning akhirat bar kuwi langsung Pripun, Mas? langsung ning akhirat. ora iso wong KTP ku seumur hidup kok. Lah yo kabeh iki yo tetep tinimbalan kok iso. Tegese bare ning akhirat Pak Minto sebagai duta wisata, duta budaya, duta edukasi, insyaallah jenengan bakal nemu kasuwargan. Amin. Madhep ngulon. Nek kulon ki apa? Barat. Bare ning Akhirat. Saiki sing burine geger madhepe ngetan. Timur ki saka tembung ati-ati men nek mun jaga umur. Loh, ana timur ati-ati men. Jaga umur, mumpung sing enom ayo to sinau sing becik. Lah nek lor kuwi utara. Utara ki urip hanya sementara. Loh. Paribasane wektu ki mung sak kedeping mata, Pak. Iso. Dek ingi ora iso dibaleni, saiki dilakoni, sesuk ade ora ngerti. Loh, Kemarin adalah kenangan kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah
jawaban. Jawaban. Elok bocah iki. Wah. Ana lor ana kidul sing diarani selatan. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Contone desa ngriki, RT ngriki, lingkungan ngriki. Niki sing darani slametan, nguri-nguri kabudayan dimen kabeh bisa slamet donya, slamet akhirat. Berarti so RT loro RW 1 iki mesti ana sing nentenke. Mergo niki dunia belum baik-baik saja. Lah, kuwi. Israel perang, Amerika perang, Bener. Iran perang. Pejabat akeh sing korupsi. Pejabat akeh sing korupsi. Iki donya urung tentrem, Pak. Besok menika donya bakal tentrem. Iya. Yen Kene ana rasa karo mlaku wis ning kene wae. Besok donya bakal tentrem. donya bakal tentrem yen ana jumudule Satria Piningit. Lah nek iki jelasno. Yen wis ana jumudule Satria Piningit sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi apa, Mas? Wong nyuluh kodhok. Menika Kowe tak tonyo ndasmu tenan. Iki ngomong wigati lho. karo wong Ning ngrungokke para sepuh temenan nampa wejangan saka Kowe tak sampeyan. tonyo lho. tenan mau lor apik. Utara urip banyak sementara, mbok tiba-tiba jumuduling Satria Piningit. Lah ya kok tek-tekane kok rica-rica suwike. menika wong nyuluh kodhok kalih wong bedil codot. Iki ngawur. Iki pokoknya terima kasih Pak. Siap. Ngeten iki lho. Saking ini Korea, hebatnya Pak. lingkungan iki. Wayangan digelar. Amin. Sing nanggap wong apa TKI, beliau TKI yang ada di luar negeri. Bener. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya pahlawan Dewisa Negara. Lah kuwi dicontoh, iya. Mas. Jadi anggaran negara Nun sewu iki ya akeh saka pahlawan-pahlawan sing apa jeneng iki Sing saka devisa negara. Iya, sing nyambut ning luar negeri. Nggih. Bojo kula niku nggih TKW, Pak. Weh, tenaga kerja wanita, Mas. Kerja wanita. Tenaga kerja wayang. Loh. Bojo kula. TKW ki tenaga kerja wanita. Bojo kuwi tenaga kerja Kok wayang? Nggih, anu usung-usung tebak Pak Minto. Bojomu. Bojo kula mbiyen teng betene guyon. Bojo kula mbiyen TKW niku teng Hongkong, Pak. Heeh. Pase ning ndi kuwi? Neng Makau. Oh, apik kuwi nggon keramian kuwi. Ya, Bagian baby sister. bandar judi. Kowe iki mbok menghormati Pak Polisi to, blok goblok. Oh, Pak Polisi lenggah kuwi jenenge ora mengedukasikan, jenenge meracuni masyarakat, jenenge pekat penyakit masyarakat. Ah, kuwi dirungokke. Kok iso main mbok unggulke. Kowe nek nganti Pak Polisi iki masuk ke ranah hukum undang-undang judi, papunten Mas. Kowe kena 303 KUHP. Ah, kuwi lho rungokno kuwi ora wedi kowe. Judi ki 303 KUHP. Ngantek di penjara. Penjara kowe glundung semprong iso 8 wulan kowe. Oh, raimu sing nebus aku lho biyen. Wong biyen wis sing nebus aku lho kowe. Kowe ora ngerti kok riwayat kok. Wong kowe akhire kena 3 wulan to biyen. Mas, rasane piye ngono iki? Rasane tekan ngono. Kowe layakno roh. Wis to cangkeme rasa nyambut gawe Ah, nyambut. nembang dhisik ya, Mas. Mboten iki lho nyambut gawe dadak ngurusi privasine. Lah iya. Begitu kene ngomong judi kowe langsung nyaut. Kowe tahu kok. Mas, pangapunten Mas. Ah, Di penjara Pak Minto, di penjara. Neng Surabaya neng Polsek Mendut. Iya wis to. Mendut wis dilayar neng Medaeng to Pak Nggih, Minto. nggih. ah. Neng penjara ngene Pak. Neng jurusi ngene to. Iya. Tak besuk ngene to. Terus Payu yo lakon kok mangsane. Ah, pundutane Mas, pundutane iki mau ngersake pepeling, Nggih. mengko dibablaske ning Gudril. Siap. Ah. Sinten Pak? Mriki seneng gending lho, Pak. Iya. Saestu. Pepeling kaya ngapa? Salah siji ngadeg Mbak. Sik. Goleke sing rada langsing wae, Pak. Hah? Sindenmu enek sing kakean tanggapan ming moungan mangan tok ora kontrol kaya MBG lho. Ngono, sing ndi, Pak? Pah, jan piye kene yuruh wong baik, Niki mbari-mbari. sing idul dhewe. Nggih Pak Ah. Minto. Nggih Pak Minto. Aku. Idul dhewe. Iya. Hei, mripatmu kidul dhewe iki lho. Kowe Oh, iki gitu. ngerti nek hawa. Ya, Mbak Mita, Mbak Widya karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg. Oh, papat, Pak. Coba dona longso. Zamane Yo. rekoso urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulat tojo peteng yen dikongkon ya sing temen. Lambemu ya pas lindro tenan. Aku kulino melu jidul kok. Bangsamu. Jajal Iki tanpa bawa nggih, Mas. Sik, Mas. Yo Iki tenang. kudu nek bawa Pak, ora nek bawa pas sing endang sampean yo. Ora tegese iki sing mbawani kendhing. Iki cara desana apik, Mas. Hah? Iki cara desana Gilang. Bilang. Gilang. Bocahe tan kaya
sing kaya pasuryaning gilap. Heeh. Kula tembunge gilang. Nek ki sampung. Sampung ngriki, Pak. Nggih, sampung. Paling mboten sampurnakne tresna mesti bakal rampung. Heeh. Nek niki paling mboten sumarata. Kok sumarata? Nggih, sumsume akeh mesti bakale rata. Oh iya. Nek niki paling mboten nek ndelok niki jetis. Jetis. Nggih. Angger dipijet mesti bakale nitis. Mas Luduk, nek pojok dhewe iki cara desa ndi iki? Kuwi cara desa Ndung Banteng. Gedimen kok iso mbokokne dong banteng. Kuwi gampang nyeruduk. Wangsane. Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka saka ketipung. Dados yuk. Ini nduk, mikir nduk. Rancak. Ning donya wong sadelo
Yo, sinden loro. Ya Dek Mita. Kundutan saking Bapak Mulyono Bantarangin Sumarata Walang kekek kapal api, kapal udara, kapal selam, main titiran, bukan famili yo mas, bukan saudara, siang dan malam jadi pikiran. Mas, satu tembang tembangnya gandrung kaya apa langsung nggih nyelingi sawetara nggih Mas. Yuk langsung dados lagu gandrung. Kaya apa? Mesti sing latihan ndek iki mesti iki. Dan bocah-bocah. Mula apa-apa aja nggih story to, Nduk. Sinden papat sing diaturi jumeneng. Yuk, kaya apa to? Langsung dados. Yuk.
Iya. Sembah nuwun. Mas Klidik, Mas Luduk. Dalam. Nah, niki lagu gandrung wis Nggih, diaturke nggih. Siap. ganti panjenengan sing tak dapuke. Napa, Pak? Iki diaturke kagem sedaya panitia ugi Leresipun. warga masyarakat ingkang wonten lingkungan RT 02 RW 01 Dukuh Kroya. Nah, Nggih. ya aku nyuwun suwe ra diaturke. Napa, Pak? Caping gunung ning digarap jenglingan. Siap. Ayo. Pun, derek. Mas Klidik sampean tak dhawuhke karo Mbak Lilis Karnali. Oke, Ah. siap. Wis, kuwi milih dhewe kono. Lah Mas Luduk kali sinten? Ben milih dhewe. Oh, Jangan pilihne to. Hah? Jangan pilihne. Kalau milih mesti milih sing ayu. aja sing cilik-cilik. Sinden Sekar Gadung ki enek sing elek kabeh ayu ning tak pilih ki sing pinggir dhewe kowe. Sebuti Pak. Kae, pinggir dhewe. Pinggir Wit dhewe ngadeg kok laden ono. Itu. Eh, Kae. pinggir dhewe kono lho. Beh. Kowe iki nyapa tak celintisan dadak. Malah oleh Pinggir dhewe. kentongan balai desa. Kentongan balai desa aja dipaido. Kentonganmu mung cilik, kowe ane mung ciut iki kowe ane gedhe lek kentongan balai desa iki. Ngomong. Karek ndelok tutuke kuwi lho. Nah, tutukmu mampu apa ora? Tabuhmu mampu ra, Mas? Loh, ya mampu. Kowe cara tenan iki. Iki cara kene pas kok. Suguhane pecel. Nek kene tempe dele, nek bojomu tempe benguk. Nah, kuwi. Bengok ya ora apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa ta. Wis Yang penting kan masih enak. benguk-benguk sampean Nggih. tetep tak tresnani cah. Oh, iya. Mas Matur nuwun Klidik ya, aku Mas. kok tresnani apa ora to, Mas? Ya tetep no setia sekali no. Ai. Wedi ta. Anu ora bawa apa-apa. nduk ya, bawa terus engko Mas sing jengkleng nggih. Oh Nggih. inggih, bawa napa, Mas? Bawa Tapi gunung, ayu-ayu kopok ngono ya. Ngapa to Nyapa aku to, yo Pak ngetes Ibu? bojoku Lho, ngapa jangan to? pamit to lek bawa sampe gunung dadak tekok Eh. kopok. Ora usah padu, ora ngusah ngurusi tangga. Lah iya. Lah iya, ngono kok ngurusi tanggane. Ngene wae, Dik. Tanggane Biasa. salah ya tak benerne. Kowe meri ta? Meri to, aku langsung Bojoku kaya langsung ngene. meri kowe. Seksi kaya ngene. Loh, iki yo seksi konsumsi bojoku iki. Wedi panganane kowe. Yo, coba. Diawiti saka Mbak Lilis Karnali. Ya. Jengklengen yo Mas yo. Iki tak jengkleng to. Alah mboten usah marahi Pak Dalang kula niku pun saged. Jane sing bawa ngriki napa jenengan? Sing bawa sing ngendang. Oh, ora. Rahui jenenge ya bawa. Oh, Basir. Saben bengi Alhamdulillah. nyawa Ya aja terus langsung tunduk poin to, Nduk. Lho, Mas aku sok ndok kanten. Alus sik, Ndok alus sik. kanten. Ora kanten yo engko ngenteni lampune mati. Ayo Mas. Yelis. Penak. Lah, Nyenggole urung kok penak. Loh, kan ini Wong wis mek kena bayangan simulasi Oh, iya, iya, Mas, iya. simulasi. Pancen imunisasi iki penting. Kan? Simulasi. Nah, ganti ke tangga sebelah ke. Aku jembengen ya, Mas. Kowe iki rasa dijebeng sombo dhewe jebeng. Kuwi lho kaya tangga teparo iki lho. Bojomu cara mbok jak apa jenenge? Bojomu mbok jak ngidul sithik rono. Wah, janten. Iki rencanane sok ben sampe tak cor ning sore monumen Reok kono sok ben. Nemen riyok Lah iki apa? rupa glon bodine bojomu Bukit Soeharto lho. Ada ya ora apa-apa. Apa? The big is beautiful ya, The Mas. big is beautiful. Debik en deledek kuwi kok. Ayo cepat, Apaan, cepat. Pipit selak mangan biar kancane mangan selak kuwi. Bot. Bawa nduk. Nggih. Saking ngajeng napa wingking, Mas? Awakmu iki mburi karo ngarep padha Lah wae. nggih sami mawon. Wong awakmu iki termasuk pawaan blulus. Ya maksudnya mentol iki padha ning pilih ngarep apa mburi ngono Mburi lho. ki yo teng perentol nyatane iki. Yen mamajang ayo Mas among karo janur kuning Op. Nyapa to?
Betah-betahno piye? Sing pahami aku bojone. Ngopo Mas? Nek wis posisine ngoten niku apa? Bojoku wis mubeng ngene iki. Kuwi tandane piye Mas? Tandane Iki berarti ape nelek iki. ora. Samu lho. Jangan. Awas yo. Yo. Ya. Cas. Tuh. Endi? Sing jos to Mas Tuk. Ngomong Sing macet. jos. Lho, tak turu ta. Iya. Nah. Mas, sing jos bojone wis mapan. Dhuwur. Nah. Ki apa lho iso makik ki mekane. Mbok kaya aku ngene lho, Danu. Kaya kuwi lho. Jane kaya kuwi kok Cen yo. Pipit, terus nek bojomu ki puter, ora padha karo nek iki. Kowe muni piye sik? Muni piye? Sabar, Sik, sabar. kowe muni piye? Puter. Nah, iki berarti bojomu tau ndelok nekku. Sabar, kowe yo Wah, ngono. iya. Kowe yo celintisan to kowe. Lah tra yo nek sampean ki cara Nek nggonku tengengen. setrume kuat Mas. Lah kuwi kok kaki. Nek Kene tahu bulat kok. kok ora puter barang iki apa tau priksane apa piye. Ora, saiki wis beda le tak foto tak kirene WA. Kembang. Oh, kamu Dik sini Dik. Kene. Mas Lis. aku jenglengen yo Mas, sampean Lis. ping dhuwur. Sebagai istri soleha, Nggih. lek arep dijenggleng kowe kanggo nyuwara ndegek, Ijal. Tutorial njegek, kurang dikluk. Nah, njegek bokongnya diangkat. Nah, ngono. Loh, Aku sono. Kesuwen. Wis dadak ora anu. Ora simpel nek ngono. Ngono langsung anu Mas prasmanan nggih ngono ae lho. Weh, kok prasmanan ki sing mangan wong akeh yo gak. Ora kok sing mangan akeh, prasmanan tegese buka dhewe tutup dhewe ngono lho. Ngono. Penak ngono. Nek iki bojoku ora tak tutup lho, dirubung laler. Ora aku ya mambu kok puter. Jenglengen yo Mas sing setromu kuat. Wis tak jendeng nduk wis tak tenan. Sama ning dhuwur apa ning ngesor? Aku ning dhuwur, aku ning dhuwur. Nyapa? Ki apa lho? Bojomu ki ning kene. Aku tau ning ngisor karo iki lho kok 5 menit mlebu rumah sakit tau. Lah ngopo Mas? Nyapa? Oh alah, kowe Karo ya ampun. masaku wae. Plempokan pentil to. Ya Allah. Ada di Kowe cetak saru Wis ngomong kowe lho. nih. Iki apa lho? Cek? Dik, aku ning dhuwur ya, Dik. Injih Mas. kembang. Ini ya. Wai. Ya. Mas, Demam. Watu. Aku iso. ya ngono kuwi. Ya ngono kuwi ya. Tahu lho, tahu bojoku mek haan Iki- bare terus keturun. Wis gak lilir blas. Wah jenak nang ngrungokne wayang. Gunung. Ha ha. Titik itu Mas. Kowe iki apa to kok rono lho. Kene lah. Celintisan. Gak ndak nek murah padha karo nek Mas Klitik gah. Lah, Tang, anu Dik, Wong nggon- itu lek kenyih lek tapuk iki. Makane bojoku kowe nying Mas tenan. Benisuk padu karo tanggane. Gak iki ya. Ngono Piye? ta, Mas. Lah gendeng-gendeng ngene ya. Ya. Apa kena kuwi Piye, kok? piye? Piye? Ini Pak, Pak Tak Wito. dang, tak dang. Lah gendeng-gendeng. Mbak anak ini, siap-siap. Kayak gabrus kebo.
Kok anak macet nang tengah Ngene, dalan. Mas. Tata sia-sia. Ya didelok to, kowe iki delok sumbere piye. Nek bojoku lak sumbere. Lah mosok getak ngono cerat. Sumbere piye? Mas Lurung, Ngono aku lho. kangen kowe iki lho. Ndah-detak. Piye? Ndah-detak. Cerat. Kele. Ya. Ayune lah. Alah kok dipuluk. Obar dinget ya awak-awak. Ben mambu tak ngetneh. Kok tiwas dirubung laler. Iki besok tenan, nek pomo meteng rekoso kayak anake. Piye, Mas? Lah nek ngeden mesti suwi kuwi. Salah sapa? bos. Iki ra tau ngeten iki lho mek idu tok metu cung. Gebres metu ya, Mas. Penak ndek bojo pipit tinggal gebras metu. Ayo, Mas, aja sampai kalah karo tangga lho ya. Nggih. Kayak sing mambengi ngono kuwi lah, Mas. Mambengi aku kok ora karo awakmu di ngamambi aku. Loh, lah karo sapa? Karo tuku aku. Tak tuapu ya ditresnani Mati sik ora. kuwi kok. Ya. Polahmu lho, Mas, mambengi iki jan apik kluget-kluget kaya ular keket ka lho, Mas. Ora iso puter. Dik. Angel saiki tambane angel. Polahmu ndek apik lho, Nduk. Kaya ula sawa. Alah, kok iso. Anu nduk ya. Apa, Mas? Janggutmu sesuk nek disuntik, dioperasi sing apik nduk. Ben lincip nyatis. Nyantis ya, Mas. Irungmu ben buangir iso mancung tenan nek suntik ya. Aduh. Janggutku disuntik. Cangkemmu suntik didawakne pisan ngantek kok udel. Dadi ben kaya unta. Malah elek. Ya, yang apa, Lis? Panas udan Piye, Mas? Janjine kepiye? Ya, lantak. Anu silin tabuhe ben gak muni. Anu tapi digo kalau gitu. Bangsane iki lho. panas udan panas Bojoku hebat. aling-aling Nyapa Mas? Nek bojomu ra kreatif, Pripun? bojoki mengangkat home industry. Kok saged? Lho, nggo cican boto bro saya mulai. iki ngono puna Ngawur. Bojomu gocokno lho, Jon. Napa? Gocokno. Kuwi engko enek pring ning kono mesti mrembet rono malah. Iki apa? Iki kira ndruwo no piye aku ki. Iso mrembet nang pring. Wah, rumah saku. Ya bener. caping gunung Oye, iyo. Ayo. Tes. Ngono ki nganu, po. Siap. Sing wedok. Mas, Mas. Sing wedok iki ngono kuwi ndang karo muni aja meneng wae. Ngene lho. Kono nek dedet kono wek. Ya. Padane basah. Ya. Ya, jajah ya. Wek. Langsung tuh. Nyapa kok balik iki? Kok balik piye kudune langsung wek ngono. Wek piye gundulmu? Napa? Kowe ro bebek ra? Nggih. Bebek ki nek wek wis wek. Ngono. Gundul wis kewer. Ayo. Akhirnya perlu ya puter. Lah yo balik puter nek kuwi mau kok iso. Bangsane. Panas udan. Sampun. Wes. Jan. Nadyan. Nadyan wadon sareta lanang Turi kelor wana ditresnani ra umangsa. Langsung hot Pak ya. mane banyu Langsung.
Mas. Iki sadurunge panjenengan nembang satu tembang, aku nyuwun gungan tembang Meet in Sekar Gadung, tembange Mungkrang Mangkring. Siap. Nah, Mas Gembos diaturi jumeneng. Yuk. Ya ngene, Bos. Kaya ngapa? Salah siji. Yo, sapa? Mbak Sulis sing diaturi jumeneng. Mungkrang Mangkring dados. Yo. Mbokne piye karepmu saben dina kok mau ngajak padu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasake pangajen ni wong lanang Jeronte atimu aku nasurisi nyawang gawemu dadi wong lanang piye no mbok yo rumangsa iya piye carane nyukupi kula warga mengko dhisik kowe aja trewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duwe tanpa duwe lambemu kena dikusre saben-saben Yo. ayo no sing mbok mangan hasilku awan mangan rokok kopi kon nyepaki iya wong ayu wanci turu kowe ra dipehi nesu eman dik sayang kowe kudu eling piye iku wajibanmu Jelaske Mbak Sulis. Nggih lho Pak, niki dadi wong lanang karepe piye to Mas sampean kuwi? Loh, lek ku usaha wis ora kurang-kurang Usaha wong ayu. apa? Usaha Wis apa jokono ning jo hasile kene. endi? Asile endi? Kak. Aku njaluk kopi, njaluk gula, njaluk teh ora mbok kowe dhuwit. Tapi kowe saben bengi njalukmu mongkrang, mangkring, mongkrang, mangkring rumah samu. Kuwi ngono wis kewajibanmu wong ayu. Kewajiban ki apa ora ya kesel lho Mas, lek Iya. bendina mbok pangkringi ngono kuwi ya sakit. Wong wedok lho. kuwi ngene lho, innallaha ma'asobirin. Apa Artine? kuwi? Sekali merdeka tetap merdeka. Kaya ngawur lho kowe iki. Wong sabar iki kekasih Gusti Allah wong ayu. Dadi aku kudu sabar. Iya. Ning aku duwe syarat lho Mas. Apa no? Ana duit tak latih tak keselmu. Mbokne piye karepmu saben dina kok mau ngajak watu hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasa irang aja ni wong lanang iya wong ayu iya iya wong ayu Aku nesu nyawang gawemu. Aja kaya mangkono. Dadi wong lanang kowe mbok yo
cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikuntre. Saben-saben Yo, hey, eman disayang kowe kudu eling. Dur kepriye iku kewajibanmu. Rungokno. Iya no. Ana duit Hey! talatin Yo! asalmu. Nggih, sembah nuwun lagu sampun katur. Alhamdulillah. Mas Klidik Nggih. kalian Mas Lutuk kula Siap. nyuwun gugan satu tembang panjenengan duet kali sinden Sekar Gadung Nggih. sinten Mbak Punjung Pun. kalian sinten nyumanggake. Heeh. Pun